rampung menikah selendang biru. Pak Lurah. Urung. Dari kapan pun paringi kebebasan datang penjenengan. Anjir, kok pilih Bapak Ibu nyuwun lagu menapa Pak Bu? Udang kuning. Udang kuning. Oh nggih. Mumpung Mbak Tati. Sing mriku napa Pak? Sing lar mriku tembange napa nggih? Heh. Krungu ora? Krungu ora? Lewung. Non. Aroma manis oke, okay, tapi gamelane sora. Hmm? Heh, ora iso kok, lho ora iso, Pak. Aku ki. Kok muni sapa ora iso napa no, iso ya? Iya. Kayak iki sing ngendi sih? Pedang kuning. Pedang kuning oke. Pedang kuning dipun aturaken langkung rumiyin. Nggih, siap. Ki sinden-sindene ya komplit iki. Komplit kupinge. Kupinge ono. Heeh. Sinden Mega. Ciro. Ngatuk dhewe. Lha ya. Heeh. Kon ngadeg. Ya, ayo Dik yo. Malah ning gaweanku penak dhewe. Ayo gawe kene melu Pak Dhe rebude kene iki. Iya lho nanan. Ya, ya, ya. Ya, megane semen iki dane gremes. Apa ta? Lah megane semen dane gremes aku ngono. Nah, nah. Sugeng dalu Mbak Tati, Mas Gatot. Dalu. Pak Dhe Gatot. Heeh, Pak Dhe Simbah. Iki Simbah. Wong. Pak Simbah tau udu kok kandhane udu. Nika wonten pamundutan lagu Mbak Mega. Menapa Mbak Tati? Nika wau wonten podang kuning, wonten liwung, wonten sambel kemangi nggih ta ketek mau kono. Nggih. Mono ki sambel kemangi gelem terasi bawang bener. Mono ora don. Santai kok ning kene iki. Ora kemrungsung. Apa apa tersedia. Nggih. Dipun aturaken ingkang pundi? Podang kuning langkung rumiyin, monggo. Nggih. Iku bawa kaya biasane. Nadyan wujud temong peksi Nadyan wujud temong peksi senajan manuk iso entek-entekan lho saged mergo gara-gara manuk kuwi mau niki delok-delok manuke nek kebe lah pari ora ditunggoki pangan manuk pet entek gak bae. Oh, dadi beras ora tunggone pangan manuk kutut. Oh, nek beras dipangan wong Mas Gatot. Nggih. Nah, biasa. Monggo sing monggo manuk iki beda-beda. Bentene saka regane unine beda. Arep ngerti, arep karo bowo aku tak gileki manukku. Lho lho. Manukmu maksudnya ke manukmu piye? Ya neng aku manusia to neng ngendi to makane. Berarti terusno, Dik. Aku ki manukku berantai ki manuk larang ngene iki unine manuk ki wujute ngono kuwi ta wujute ora kok ngene iki kowe gen dulu sekolah sih rasa ndelok manuk heeh nek unin larang tapi ya kleru kok aja nyepalekke manuk mergo manuk larang lho ana sing ngene satus rong atus sik rong atus soyot cilik manuk iki saka sing gedhe sik soyot cilik 30 wih nek manuk memeng contohnya nggih kok ngeten iki contohnya tak kok contoh Simbah iki manuk memeng memeng unine ngerti ora piye pira manukmu kok ngerti kowe wih manuk nenek manuk entek-entekan kowe arep ngerti ra unine kok sing ngake Pak Dalang makanya ki entek-entekan ra de duet kuwi du manuk ya yo ses ya kurang mene kurang ngerti to dek kowe manuk kelungguan pripun iku kowe eneng meneh ngono kuwi lah kelungguan kita ini kecil aja cilik do diwari ya kok ya manuke kok ya aneh-aneh ya heeh ya manuk aneh-aneh manuk padha tenan ora nang ngingu maksudmu le lah ya nek manuk iki padha urene wong tuku manuk
maksudnya yang gue mau golek duit itu ya reko-reko nganggu kaya ngono barang itu ini mau pira kono sari kesatriannya bongkaran pasar malam mangewu kena gue golek duit ya non sewu ajeng jijal kong ya pun ngotong unine mengke pripun sobi seramu ini kita sobi kong, sobi kong niki sekedap-sekedap kayak niki niki dicekal niki kayak disebul sobi-sobi Duh, mak apik dek simbah karo dek. Iya, terangane apik manuk tuwa. Malan ki. Lah, padake. Terangane. Ngenamu mau malah meng apa mau? Gur. Ya lanjut dah. Halus manis tur merak. Hati oleh manuk tua ya ora kerep sayah dadi unine apik nyawang iki. Aku yeah. Nyawang limengo ki apik banget. Lah pripun? Ora kaya lawang gonaku. Lah pripun? Pun lawangku mengo gur krat, krit iki kok metu suarane apik. Goleki. Goleki si podang jana. Oper Mbak Tatin. Aku bareng Gentena. Yo. Tak kira Mega. Gentena. Ibu bunga ing tiku. Oper Mas Gatot. Oper. Aduh, kelang ngoper ki genti dioperi aku. Ngerti ora tak operke mau. Ayo digongke. Duh, ndek banget padahal. Bismillah. Tekan ra yo. Tekan. Nyanding bisa dadi. Karo ndodo to. Tombo. Ora tekan aku sih. Masa ora tekan to? Malah cendek malah ora tekan. Lah yo ora mesti gitu. Cendek tekan iki ora mesti. Lah opo mesti tene dawa tekan yo gene pring metu angklung dur aku dawa yo ora tekan. Lah kira kok cendek kok jare ora tekan iki dawa yo ora tekan oke kok. Ya Dik yo. Jangan gitu ya Dik ya. Iya Dik ya. Iki bahasane canom. Oh ngono. Iki pasangan iki beda iki. Aku katut kowe, kowe karo kene aku riki saiki. Iya no. Ha kok milih? Wes. Yo aku tak pilihke sing iki. Lah yo ora butuhke tenaga akeh malah. Bagus. Karo aku rekoso to kowe malah. Lah aku nek karo Simbah menggrisi no. Wih aku ki jak jagongan. Tekane esuk mboten. Yo. Tirakatan sesuk yo gekung. Yo. Ayo. Mbah, maaf lahir batin nih, Mbah. Nah, aku tak tutki berang-berang tahun biar. Eso awan ngomah besora kerasa. Kaluyuran anggole iseng tak sayang. Mopeng, mopeng, miterang kan komiteri. Ora kroso eso awan nganti wangi. Neman yang nganti liyo kang nyawa. Yang kleyang tak sawang mencok neng apa. Kencangan tak rindik soko ngaduman. Sarwi ngoceh. Sarwi ngoceh dewe ngalih pencok. Oper meneh.
sawang katon manis ibu bunga, yen kelakon nyanding selirane orang bakal sekop sekop ireng tak sawang katon manis ibu bunga yen kelakon nyanding selirane ora kagal bakal atiku kegiwang liyan yen si podang andutut ati keperanan ora mendok seranani seranani kono dikasulune ben eh sampean kantor Mbak Tati matur sembah nuwun Mas Tati iya Dik iya Dik.